Sugiono Jakarta atau Pak Eko dari Cikarang. SDB menguasai pengamanan Cikarang atau Bos Sapam. Terima kasih Pak Eko. Pak Eko, lama tak jumpa kali Pak Eko. Nggih. Sehat-sehat selalu. Amin, amin, amin. Ngaturi Pak Kangko. Pripun? Ngaturi Pak Kangko. Nggih, ngoten nggih boten apa. Lah ya ora kok. Nggih, manut. Nggih. Setidaknya kan wong menghormati. kerso berkah ya, betul. menyempatkan diri lho iki beliau sama ibu lah ya. Pertama meneh aku ya mbiyen wis tau suwita ning gone Pak Kangko. Oh ngoten. Waduh, jan pirang-pirang tahun aku ning suwita nggone Pak Kangko ki pirang-pirang tahun nganti nabrakno Pajero wis tau. Liyen. Dan diatur ini enggak? Ayo monggo. Anu ya di spot ya Pak Kangko, monggo Pak, katuran tindak panggung Pak E. Monggo berkahi Pak E. Spot iki spot Pak Kangko. Serampat biasanya serampat Pak Kangko biasa. Iya. Biasanya serampat Pak Kangko. Tenang. Tenang. Nah, Pak Kangko ini biasa serampat. Monggo bebuden kula Pak Kangko. Walang kakek. Kita lo, pikolo. Apa. Kutril. Apa. Walang kakek. Apa. Yasinan. Jere ning ngono kuwi rek. Aku paham ngejak sepelan aku kok. Iya, ganti. Sugeng dalu Pak Kangko. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih. Derek bengah dalu menika. Aku kan ngopo Mas Gading? Ya mengucapkan apa melu nyengkuyung piye ngono lho Pak. Ya yang jelas kan sampean ki kesibukannya luar biasa menyempatkan diri ya, untuk betul. Mas Gading, untuk Nggih. Seragen. Nggih. Ini luar biasa mlo Nggih. rawuh rene ya disuwuni pengestune sepatah dua patah kata Nggih. tentang Hari Wayang dan Kementerian Kebudayaan. Mergo nek goleki selone panjenengane iki tangi nganggo lamun. Iya, betul. Awan Betul. mayang terus Mas. Heeh. Mula mumpung kepanggih wonten mriki ya disuwuni sak ora-orane ini sing senior kita. Nggih. Terutama lah anu Mas. Nah, napa niku Pak Kangko niku sebagai guru kula. nah Ya setidaknya apa kula nyuwun donga bertepatan hari ini adalah hari guru juga lah ya. Nah, betul. Memperingati hari guru. Ucapan kita kepada Bapak mulai guru aku. kita. Guru ki lak Dwijo. Ayo anak Dwijo Kangko ya iki ngono lho. Anom. Monggo Pak, Dwijo pangandikan 3 menit dari sekarang mulai. Monggo. Iki lah acarane hari Wayang Wayang Nasional. Nasional. Nggih. Terima kasih kangge yang mendukung pembiayaan untuk pagelaran pada malam hari ini. Yang jelas semua itu tanpa biaya tidak bisa jalan. Gitu. Ya, betul. Saking kementerian apa Mas Gading? Dari Biro Perencanaan dan Keuangan Sekretariat Jenderal Kementerian Kebudayaan. Nah, apal sing entuk dikono kok apal. iya. Itu kepedulian yang sangat luar biasa loh Mas Gading. Tanpa dari bantuan dari beliaunya ora iso gelar wayang sing kaya ngene iki mergo sing jenenge Hari Wayang Nasional ya ora mung digembar-gembor ketok to. Ora mung diomong kita peringati Hari Wayang Nasional ning lek ora ana turun tangan dari atas ke bawah tangeh bisa iso wayang